tetapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah, sistem ini berjalan, makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank, bukan produksi KUD, ngawur ae. Ini sampean apa anti bank, ojo nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ini cilik ngene digelen apa? Digekeping kaya mung cuwili ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ora iki mixing rada sensitif rene. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, gundang manis wetan. Ini cara Malang ini gundang legi. Cara mriki gundang manis wetan. Sing kula nenten. Sing lor mboten nenten. Dalam? Jembatan wau. Nggih, niki alhamdulillah jam 12 langkung lebih 20 menit nggih. Kula dugi mriki saperlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Bi abdihi lailan. Niku sampeyan aja lali. Dadi Isra Mi'raj niku lailan bengi. Ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mi'raj niku yamine niki. Gene iki peringatan Isra Mi'raj sing asli ya yamine niki. Jadi mulakno aja komplain. Lha iki peringatan Isra Mi'raj niku bengi. Yamin ini iki sing bener. Malah isih kurang rada esuk meneh. Sing pas niku jam 1 sakjane ini. Lha ngepasno. Loh, peringatan itu kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan ini yamene ini kurang esok isi, kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi ini ku dalu mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj ini panjene wong bengi. Ya sepi gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang, kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih, soalnya Isra Mi'raj niku
pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi, ngono gampang. Lah memperingati lahirnya Nabi bayine onten. Sing nulung bayine nggih onten. Seksine kata. Nek Nabi niku lahir, terus jenengane menungso niku pasti tau lah lahir. Peringatan nuzulul Quran. Iku gampang le jelasno wong Qurane niku ya ana bedunduk ngono gedhe. Seksine ya onten. Peringatan hijriah niku tambah gampang wong critakno Nabi hijrah. Kancane ana. Kancane niku enten. Seksine wonten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa malih peringatan Maulid apa peringatan pitulasan wonten tambah gampang niku. Jelasno wong teke ana. Bung Karno niku ana teks proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku diaturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya meh loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu. Liyane mboten percaya. Nggih meh loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara ne meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu goro mek niku tok nek mbot Kanjeng Nabi niku goro-goro ngono ya wis minggat sahabat niku men. Sebab peristiwa niki bener-bener murni urusane Allah kali Kanjeng Nabi tidak melibatkan siapapun. Atas wau dipun ceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini gini gue yang buat nanti saya ngeroh terminalnya buruk ini yang dia kan saya ngeroh. Lagi ngecita kok sopo, ngusak sini udah enek. Lalu dikancani malaikat Jibril, sopo sih kisah takok malaikat Jibril. Wong orang orang sing tahu petruk, sing tahu petruk cara ini Lia Eden bian. Enggak. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane nek sampean ana peringatan Isra Mi'raj ngene. Sampeyan nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono bubar. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil, Isra Mi'raj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampeyan ngerti sok ning di Masjidil Aqsa kuwi. Ning Palestina nah, napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohe. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetho niku Aqsa. Jabal Kat. Lemulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum lho. Niku teng arep masjid. Sampai tahun niku sapa? Mbok. Wong model ngono ku wong kondi embur anu sing ra. Nek wong ngono ora ora. Wah, akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wong sok abad liyane kan jengkel. Lha iki wong cerah-cerah iku malah munine mati piye? Utu apok ae. Padahal sok abad iku ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lha iki ana mat. Kira-kira nang kene misale kula diundang ngene terus ana fit ngono sampean mesti nesu. Oke, kaget iku sapa? Pak Dene apa ora tak kira-kira. Kira-kira terus kula tak lagi ngene terus teng mriku ngene. Fit, muafik. Mesti sampean ya juga ki sapa. Lah sampean niku nggih enten wong niku ora jelas iku sapa ngerti-ngerti ngundang Nabi. Muat. Mat. Sok apa liyane mangkel sapa tapuk lambe.
Ternyata Kanjeng Nabi ojo jarno kondene. Akhirnya kan mlebu. Begitu ngajengi Kanjeng Nabi langsung kondok. Mat. Apa aku kudu nguyuh ya. Ya nguyuh. Kengen nguyuh niku mboten madhes toilet tapi langsung nguyuh teng ngarepe Kanjeng Nabi teng jero Mas. Jadi sahabat Umar itu kok tawarik pedang aja diketok kulune. Umar ojo. Ngene-ngene iki ya santriku iki sahabatku ning kon desa adoh kono. Ning desane kono pancen nguyuhe sak gonggong wong iki. Ana bantrek ya diuyuhi, ana wit pelem kalenan ya diuyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku, tapi iki santri gondang legi. Kira gondang legi, kira-kira ngono, gondang manis nggih. Gondang manis wetan meneh ngono kan. Lah wong kaya ngeten niki teng Al-Qur'an dipun sebat wajah amin aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Arek ulano Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki ado. Lho kok sewengi niku. Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhirnya apa mana terus tambah munggah lah langit wah tambah bisa angel loh emang orang ono gadut kocok teng mriko lha teng mriki ngoten sik rada nyantol-nyantol sithik wong ono gadut kocok mboten wah tambah geger iku akhirnya ono sing ngarani Rasulullah apa kesurupan ono sing ngarani kesambet ono macam-macam lah wong jenenge wong ora masuk akal wis ngene-ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng nih Abu Jahal. Abu Jahal ini tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Nabi Muhammad itu sedan itu loh. Syakuran, tasyakuran, syukuran, syukuran. Abu Jahal ini moro nih ini Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Mana apa dengarin sampai ini sore sore ini? Lunda. Aku untuk kabar dari awakmu baru muka langit itu tenan tenan. Lo, iya man, bah. Nabi tenan gue. Top gue berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho man. Gak usah dipikir wong sokabatmu iku cakup goblok-goblok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu gak bisa mencerna Isra Mi'raj wong. Sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal lho kon paham ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diyem-yem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabatmu bodho iki jenenge kalimat hakim uri dubial batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Wis tenang. Ngene-ngene, Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mi'rajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak boleh no untuk tak masak no sing enak langkur ini oh kabe oh koncoku tak undangi timbangan gue pidato neng sahabatmu kau nih sing ngandel pidato wae nanggonku nanggoni konco-koncoku tak undangi wis beres lah tak panitia nane akhirnya wong kabe diundang kali Abu Jahal halumi terus Kanjeng Nabi dirawuh nih kongkon pidato jelas no Isra Mi'raj wong dijelas no nawong Islam merang ngandel apa meneng wong ka. Nah, tapi gayanya Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mi'raj pertama, ya Abu Jahal nih. Boleh sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali. Ya Abu Jahal ini uangnya pun dia Abu Jahal ini oke terus pidato Kanjeng Nabi bete biar Kanjeng Nabi cerita Isra Mi'raj ini lah tapi wong panjen ini wong jebakan Batman akhirnya ini ku ngawur ya Muhammad apa iku nih antarannya Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge piro. Lha masa Kanjeng Nabi ngitung warung kan yura. Wah iki pertanyaan-pertanyaan sak seneng ini kok. Jare nang Masjidil Aqsa. Iya aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu sing jengkel sing ora iso ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis
kuantitatif ngono ya. Mopo kowe mau? Wadi lawange piro mesti dilakso? Wah, ora iso ngitung sawat karo. Genthenge piro? Lah sapa sing ngitung gendeng? Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takoni iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takoni. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan sampe mriki. Loh. Oh, berarti goro iki tak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mirung njengkel lho niku. Ora ngitung lho Mas, mosok arep dalan kok ngitung cagak listrik tekan mriki. Lha ngono iki Kanjeng Nabi takoni warunge piro? Ego-egoane piro? Lah ngono lho ya. Wah. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah, ya weh. Lha panjenengan asli Kudus? Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake piro lho? Lho, ya kok ora ono ngitung. Wah, lho, wah Kanjeng Nabi diulempari ni. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Ya Nabi ku ditakoni persoalan teknis, ya mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara saat ini ku siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lagi akhirnya dihitung cek gendeng-gendengnya piro 2500 gak percaya hitungan dewe akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini nah terus akhirnya sahabat iya bener Nabi Muhammad itu ragoro ya wes saya gitu terus ngerti Nabi pun kalau percaya pun nah penjenengan Isra Mi'raj ini mulai-mulai nopo. Aku dikokon sholat. Oh, sholat niku napa? Nyembah Gusti Allah. Oh, nggih pun, kula diulangi mboten. Ya iya wong kowe ya umatku kita ulangi sholat. Nah, kapan sing Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng dari ini ya. Tak ulangi sholat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi sholat online carane ngoten. Allah Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah. Ya, wifi-ne kan urip. Langsung. Dadi wusul cara anune niku. Dadi connect. Lah sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Mlebu wifi-ne Kanjeng Nabi. Lah sing badui-badui. Bangsa wong gondang manis ngoten yo. Kira-kira. Lho ngene. Allahu Akbar. Koncone disikut Gusti Allah kita ora kang ora oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki kan bengi iki magrib iki peteng dadi ra ketok wis kowe diteni wis rampung rusak-rusak malih kapan malih jeneng Nabi engko isak-isak rene meneh oh nggih bareng krungu usolli fardhu isi arba'at ping papat kang iki mesti ketok iki papat iki mau telu ya gak ketok. Tapi peteng ini kayak orang ketok meneh. Komplain mas, meneng mana? Kapan malih kan? Ini Nabi, engkau subuh-subuh ini. Wah, bisa rada padang ini kira-kira kok ketok. Usah nih. Rok atain, lah, mek luru rapopo. Luru gitu. Orang ketok meneh. Mundur mana? Bareng kapan malih kira? Engkau awan-awan riri bener. Wah, awan mesti ketok. Wong padang. Soli for the lul arba. Tambah papat nih, tambah ketok. Orang ketok meneh. Mulak ngoten iki dikira sahabat iki sembahyang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ono patunge. Wah, akhire kerusak-kerusak. Sing ngarep sembahyang sing mburi kerusak-kerusak ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Ngopo doane? Ngapunten jeneng Nabi Gusti Allah ra kitok. Angel. Angel. Oh, Kanjeng Nabi ya mboten nesu ra kok yo goblok ngene ya mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niku mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan le mulang kepripun. Tidun ki malaikat Jibril, sadida bayad di siabi wa sadida sawadi sa'ri. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa?
antu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarihi minallahi ta'ala. Sudakta. Mawal Islam anta syahada la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salata wa tuti zakata wa tasumu ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamma huwal ihsan anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih pun beres umat kula. Kene Kang nglumpuk. Pripun jeneng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja sing gak krungokno lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungokno iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Lho, rungokno sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Rungokno sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembayang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Golei tenan, sama Gusti Allah itu golei ono. Tapi nek wis mbok golei kok tetep ra weruh. Ya wis, yakin nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Tadi gini Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ono. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Tadi uang nak diawasi ni, gue tetap antang. Tadi Allahu Akbar. Sampai pengen ngerungok no pangeran, kok malah orang ngerungok malah ngerungok ni bakso. Ting ting ting, bakso. Oleh, tapi sampai no jolali ni sampai diawasi Gusti. Allah mulok ngerungok bakso oleh, tapi gak oleh. Rong mangkok pak, nanti gue gak oleh, nanti gue batal. Paham betul ni? Allahu Akbar. Ngerti kan gerak-gerak ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu nek udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti. Allah mulo krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepeksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, balen ono mah maneh lho. Akhirnya oh sholat itu gampang, sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Akhirnya yo anteng Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Akhirnya tenang sholat niku ayem, karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa takon tekan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula pun sakit sholat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng mriku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak cawang mriku. Ya Allah umat kula tanglet malih, ya Allah jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ana sing takok aku nang ndi kandhani, aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak ya. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah sing dijaluki kan Nabi ge. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Iso dijaluki. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, jaluk sugih ya Allah. Ya Allah. Akhirnya sing mau nang jaluke dat nyuwune dateng patung, dateng berhala pun mundak. Pun boten jaluk teng patung tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lho iktikote wis mundak nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah.
Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa proposal ya kana nggo proposal kok kukar-kukur ya tertib Allah aku tertib kene. Pak lurah nggawa nang camat Pak niki nggih. Akhirnya sholat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe. Dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik. Mulai tertib. Niku. Karena apa? Butuh. Cuman resikone nek butuhe dituruti terus ilang maneh gak sembah. Sembah iki kelas loro, mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus munda. Nggih, munda karena keinginannya terus dijaluk, pengin mendekat, pengin karena jarane Gusti Allah niku koribun dekat, maka terus pengin mendekat. Lah begitu wong niku kok pengin mendekat, nah itu sudah mulai ada rindu. Mulai ono kangen, kangen sholat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng ngote sing apik. Tak tinggal muleh kok sampean. Iki ku gak ono sing jelasno. Sampeyan tau krungu dijelasno ngene iki karo aku. Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Mengurusan sendal e piye kae? Apa meneh sing jero masjid iki meneng. Suaramu banter kruk kok kene. Sampeyan ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 taun iki tak tekan kene aku. Iku wae tak gabung karo Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus. Nek gak mau gak oleh bagian sampean. Lha iki kiai internasional sampean gak sembrono ngawur ae. Kowe sampeyan meneng mulakno. Aja kok padakno ae. Kok ki mutung tinggal mulih kok sampeyan. Iki tak jelasno. Lho akhire begitu pengin mendekat. Takon ya Allah umat kula kok pengin mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana aqrabu ilahi min hablil warid. Aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai takarrub, pengin mendekat sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ana. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus wong niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petu ono tatapan. Lha mulane wong nek wis mundhak nang takarrub niki zuhur, kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat, diiseni tasbih, wis macam-macam wong kangen. Subuh karo zuhur kok kesuwen iseni salat duha. Ning wong sing duwe ati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lah nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak, pun digolekno tekan tindi. Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis anti kongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan kaya ngoten niku niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundhak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas papat napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngamulo.
Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe agak kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpul karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok budal. Dikokon ngopo we nurut? Aja ngasih bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng, pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Dadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah kok mundak nang kelas li? Limo, kelas limo ini wis boloplek anak intadon ni abdi pilih mang takaroni aku mau cari karepmu sing penting eling ngini tak eling ini kelasnya poro wali rawani bahas kalau kurung tau tekan kono wis iku iku pesan pasir nah ini kelas limo mulano ini kelas telu kelas papat kelas limo ini urusannya gampang menungso ini saya ngangil itu menungso kelas iji ini gila kelas koyo-koyo ngeten iki niki wangel. Neng sawah koyo-koyo salat mule, begitu wayahe salat koyo-koyo neng sawah. Wis dilengani wangi, wis sujud niku lho isih eling wedhus. Niki mungkin kelas 1 dadi mulane. Allah. Mulane ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, mak tek pengin salat tapi mung bokong enten iki ngene sih. Ya. Mulane kiai nek ngomong kelas 1 niku kudu sabar. Mulane kiai-kiai NU sabar wong mesti dimong kelas 1 kabeh. Lah diundang zuhur 11:30 ora kira moro. Soale napa tesih enak ning sawah, ning kebun. Mulane akhire kiai ini mundur sampai 11:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggih gurung teko. Robana ya Robana sampe pitung puteran iki rum teko. Akhire ora teko loro, grepyek-grepyek ning masjid ini ya, mulai wudu nggih. Mulai wudu. Wah, wis ana sing teko makmumku. Begitu sepi gak ana swara banyu, dinteni kok rungono. Tibake rokokan ngarep Mas. Masjid gede. Kiai ini mangkel wis arep wudu akhire. Tombo ati ya semegel nambani atine dhewe nggih. Wareng ku sik gak teko. Kiai ini mangkel. Diuruki anjang-anjang. Ya weh. Lagi jlantal teko. Lha mamang wong kelas iki kiai takbir ya rasane aneh. Soale motone wong kelas iki niku urung salat wis muni inni wajjahtu wajhiya begitu wayahe melek. Iya ndelok. Mulane aja ngasih Allah akbar. Mesti kok kiai lah kiai ku nyetop apa mesti ngono lah. Lah mulane kiai NU niku tenang nek selorane ngene. Wis jurus nggih lah yang menyen lah. Mulane kiai niku jan iki kan kata tiyang niku sing gaya Allah. Lali nek makmume niku delok. Oh mamum kelas 1 dikira tenaga dalam kowe. Lha wis ngerti mamum kelas 1 niku aja meneh kok digrayangi. Wong kesenggol sikile niku lho jingkat. Lho ngono ku sik kober begeke-begeke grayangi sikile wong ngene iki sik kober. Ini begeke. Lho aja ngono wong mamum kelas 1. Sing sabar wong iki wong kaya-kaya. Dadi kaya-kaya ngaji, kaya-kaya ning omah, kaya-kaya kabeh. Lah mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasih sembayang ijen. Mulos jamaah. Jamaah oh dadi lek ana apa-apa wong sampean niku kaya wong numpak bis. Numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa sing penting ana supir. Supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak. Lagi Allah, hoi kebar, wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Iku lho ngono, tapi atine ki ning toko.
Lah ila lu mau nyang-nyangan kurang 500. Atine mbone ndi padahal lambene wis i'tikad muni inni wajjahtu wajh. Iya, wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi atine mbone ndi? Lah iku nek ora ana sopire keri sampean. Wah, oke mau. Lagu ni kamu sopire, mbak. Ya nyantol bu nengdi. Wah, oke mau. Si nyawan tolat ini, ya Allah, aku ini utang. Oh, si perpatu karo bocor ni. Lah yo, tenono ke Barcelona tak pamuk menelur. Kalau tadi aku hati ni bu nengdi. Lah cara bang numpak kok. Orang ana sopire ngono ya nabrak mulane kowe. Enakan ngono niku sak wayah-wayah niku karek bondo makmu man. Mulane gawe masjid iki gaene niku nggo madahi kaya ana sopir, sopire. Mulane gawe masjid Miftahuz Dzakirin niki nggo ben ana sopire ben sampean teko rakaat terakhir at-tahiyatul Allahu Akbar. Enggak apa-apa penting makmu man nena sampean mesti katut. Sesone sampean ditakoni, piye salatmu? Derek kok. Derek niki, derek kiyaine niku. Nek kan sesone tetep ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali maju sik. Sayyidina Ali salat dipanasi iki lho mboten kro. Kros. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus? Campur angon, campur nopo? Nggih wong kula niku mulakno, kula beto pasir, kula beto utang, mula kula tumpakno angkutan, wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Nah sik ajeng-ajeng tanglet, lah supire iki niku. Wong kula nameng makmu, man lillahi ta'ala niku mulakno sampean coba ditapetiti. Lho sampean salat kan ora nggawa khusyuk tok. Sampai nggawa masalah neng sawah, nggawa masalah neng kantor, nggawa masalah neng omah, nggawa saanane sampai nggawa kabeh. Kita awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu eling. Sampai hitung, sampai hitung ya. Saya bilang Allahu Akbar. Pirang detik sampai eling pangeran. Saliyane iku lak mbuh saanane ringeti tanggon koncone ya kambus. Rung atus yo. Asli, sampean jujur, Pak. Pada diri sendiri kan, jujur. Kira-kira sampean iki salat iki antarane sing tenan rakaat piro? Ngono ra iso. Aku gak percaya model kok sampean. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabihai khala rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa alladhi qaddara fahada. Suwe iki. Beres ge. Ya ken ana iki kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Sesuk ra jamaane. Lho. Ngono iki lho. Saiki padha to. Awak dhewe zikir. Zikir iki ngoten iki guayane ta melok istighosah. Ya Allah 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 suwene kira-kira wong pikir sing meles sing ora sembang karo lungguh ning lho ping 100 sing paling khusyuk ping 10 liyane wis ngomel sing gedhe kule gringgingen sing napa sing gedhe nguyu sing gedhe ngising ya kukur-kukur lho wong pikir nek donga lho ya ana ya wong donga ya Allah ngono ya sing kukur-kukur sing napa donga iki ngene ya ngene lho guys lho artinya apa khusyuk niku sing digawa ora khusyuk. Sampeyan salat niku pengen khusyuk tapi sing sampeyan gawa. Wis to, polisi, tentara, banser, angger sembahyang ngono udan mesti kelingan sepatune. Loh, sepatu kuku danan. Yakin ini gue mesti kadeka. Ya Allah, kadeka gue mesti lu ngono iku lho. Sampeyan salat seanane sampeyan gawa.
Lha kok ternyata bareng mlaku dhewe. Ya keri semen nggawa bebane kuwi. Gak cukup. Salate sak jentikan, bebane sak bau ngene. Aduh ya. Lha mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, sopir ya sing hati-hati wong imaman ngono ya. Nengge. Lha niku mulane untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Anten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri ning ndo ning donya. Nek salate sampean mesti keri ning sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Jadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti kene pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraane Gusti Allah. Soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Yusholluna niku mudore. Ngaten lho. Mudore niku sedang berlangsung dan terus-menerus. Bentau mandek. Lah sing nglakokno sholawat niku Allah malaikat. Mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng Nabi. Dadi salate sampean ditowing. Mula salat niku mesti ketompo. Kaono salat kok gak ketompo wong diwacakno salat. Sholawat mesti tekan mereka ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lha mulakno niku sampeyan bendino titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lha sampeyan mosok nitip bendino kok gak kenal. Mula supaya sampeyan kenal karo sampeyan titipi nggih. Soale sampeyan titip kathah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah seteng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lha titip mriku pon. Soal titip mriku ge Nabi Ibrahim tau nitip, "Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal Muharram." Nabi nitip anak putune ya ning kono. "Rabbana liqimu sholata muga-muga atine bajegelem so sholat." Terono titipe kabeh titip ro rono. Lah mula ana sampean mosok nitip kok ora kenal. Mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diprengeti, hijriyae diprengeti, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi. Mosok mendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho mau sampean kudu kenal. Mulane nek sampean dijak mulutan ojo atuh ojo wedi budal. Wong pengin kenal nabine bila perlu bayar tokno duit ga itu ku ingkung dikit ku pitik bila perlu sing soge wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mulo sing soge-soge bila perlu tokno duit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampean sing memfasilitasi begitu sesuk sampean dadi komandan kloter. Lha niku mulo zaman riyen mulutan ngoten yo tenanan. Sampai wong Indonesia iku entek pira dhuwit dienggo mulut? Mulutan. Ben wulan mulut mulutan nicro sampai ora ono kaya ngono wong kaya wong Indonesia. 24 jam tidak pernah berhenti mencoba mendekatkan diri kepada Rasulullah sebab awak dhewe niku nitip Kanjeng Nabi. Lha
Niku lho hakikate ora koyo mulutan niku peringatan lahir ngono ki mboten. Jadi sapa? Cek ngerti lahire nabi ki mbiyen piye. Hakikate piye? Waktu Isra Mi'raj iki Kanjeng Nabi kepiye? Hakikate piye? Nuzulul Quran niki piye hakikate piye? Niku ta'aruf, kenalan kali nabi supaya napa? Tukul mahabbah dateng Kanjeng Nabi lah iya wong bendino tak titipi masa kok gak seneng ayo sampean. Ana bocah nak kena dikongkon-kongkon-kongkon sampean gak seneng tak karo bocah iku. Ya seneng. Nah hakikate teng mriku menumbuhkan mahabbah. Mulane wong Indonesia napa sih sing mboten diperingeti, diperingeti. Soale awak dhewe niki gak kenal dhewe karo Kanjeng Nabi sing kenal langsung niku sapa? Ya sahabat. Niku kenal langsung. Sahabat terus akhirnya tinggal Nabi, sahabat mulang kenal Nabi datang tabiin, tabiin dikenal ke Nabi, kale sahabat seto kenal ke Nabi itab tabi utabiin kale tabi terus ngoten niku lawak dhewe niki dikenal ke para ulama ngaten Kanjeng Nabi mulang ana peringatan sampai gak ono enteke Indonesia paling banyak peringatan. Paling kenal nabi wong Indonesia. Mangkane sampai wong Indonesia niku kabeh dititipno dateng Kanjeng Nabi. Ketika Indonesia masyarakatnya beda suku, bangsa, agama, titipno nabi ngoten mawon kali para sepuh. Nek ana menungso beda-beda, agamane, sukune, bangsane, kehidupan berbeda-beda, melu nabi sebab nabi ndawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ya angger sampean wong NU di beat mesti ana kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'i. Ya hiduplah sebagai pemimpin yang saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Kehidupan berbeda-beda tapi saling tanggung jawab niku nek cara nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah itulah yang dipakai oleh para sesepuh untuk menyatukan Indonesia dalam perbedaan agama, suku, bangsa. Dalam konsep ra'iyah diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Mulakno jombo arane negeri tohut kang. Nah ra'iyah itu yang ngumpul jenenge musyarakah. Lahir konsep masyarakat. Berbeda faham wasyawir humfil amri lain konsep musyawah. Roh sebab mbiyen sing nata para wali mula daerah ra'iyah diarani wilayah. Ya sebab sing nata para wali al wali duwe wilayah. Wilayah-wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI. Mula santri penerus para wali NKRI harga mati. Lah sing ora penerusé wali ya sak senenge ya karepmu. Lho itu. Mangga no dan hari ini sistem itu tertata. Nih lho tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat, Kang. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Daud siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gada putra kalih, setunggal Ishak gada putra namine Yakub. Yakub namine pun Israel, dianak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa. Dirupa dateng Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyatin wis.
Dan itu hari ini kita menikmati. Untung ono Isra Mi'raj. Lek ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki saya urip kabeh. Ayo. Umat Nabi Musa, duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresolusi tawur. Uwes kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum. Liyane petuk Kang. Makanya terusannya alladzi barokna haulahu, dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhirnya barokai Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, tepung gelang teng Indonesia, umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isih iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina, gak iso dipisah, Kang. Nek mbiyen sik iso dipisah, saiki gak iso. Ayo masjidmu ya, kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo loro-lorone barokah. Betul kok wong barok Nasrani Yahudi itu ya teko Masjidil Aqsa membangun peradaban Eropa. Sampeyan seneng ora seneng ya kuwi faktane. Sampeyan sembayang tapi sing gawe no sampean wudu sing saiki urusane ora padasan tapi urusane sanyo kran kali pi pipo sing ngurus mas pion wela apa sampean tempopo saiki aku lo ngombe degan sedotane Cino biyen ora ono ini pisah dewe-dewe degan ya degan di kokop ngoten mawon. Sak niki, masya Allah, lu ingin dunia, nggak bisa, mulano, enggak dah, lu niku mulano saya menuju sembrono, dunia niku ida arat saya anayakulah laukun, bayakun, lekun ya Allah niku jadi dunia, lekun niku sekeng kana niku akhwatuha koncone ya, akeh, nanti mulai yang dunia niku koncone akeh, saya kubis tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong kaya keluarga tok. Nggih paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nanti Mas kok gak teko-teko? Karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim iki masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki dunyo tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo? Iku neng jero iku ngapa ta iku? Cacile iku kon tuku jajan. Cok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato ngono. Nang etek-etek ngono ada rame-rame. Nggih, cacile gak gua ngaji tok yo, nentru. Wes. Lah niki tak jelasno, niki jadi alladzi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampean gak iso saiki. Haji sampean urus, ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing gawa pesawat iki wong Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Lho. Panser tentara, polisi sampean ngerti bedane? Soalnya napa tulisane? Nah, anane tulisan sebab di bordir, mesin bordir mereknya Butterfly. Kawean ci. Cina lho kaya ngoten niki lho. Dadi donya iki tempuk. Kula ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Nah. Pengajian sing iki sing ngeprint. Ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi gak bisa iki pengajian iki lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Niki ne Amerika. Jeruk santang ji. Niki iso tempuk kabeh sakniki iki niki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kudu sembrono dina iki. Karena ini semua sudah dinas iki barokah Masjidil Haram, barokah Masjidil Aqsa. Ah, kusun donya iki meng wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya cuman itu sing kene Nabi Muhammad,
sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah, nek disebut Abraham garwane Sarah, nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono piye yo? Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kono ya Indonesia operita-operita hancurkan bunuh Yahudi yang langi sampean Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki kan mundur. Nah iki wong nek mundur kabeh bangsa mu rusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suriah pengen mundur jebol bangsane. Ayo Libya pengen balik khilafah hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islami tok, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya yo hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bakas jenggot ir tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah kaono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah sistem ini berjalan, makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank bukan produksi KUD ngawur ae. Nek sampean anti bank aja nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas, enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ini cilik ini digawe keping kaya main cuwili ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lha kan ini fakta ini donya, Kang. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bangsa durunge dituku negara. Lunga haji yang nganggo bank wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma abud liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat gawe peci, gawe Cina nu peci putih lu. Nengge, jenengan di border ini kainan butterfly, semua tidak bisa. Sing terbangan, namanya ini kayu nih kok ini, Kudus terkenal loh, kayu terbang kok ini, kayu sawo, aman kulitnya wedus, tapi paku pinese ku Cina, namanya. Nengge, nengge itu makanya Allah di barok nah kalau itu terjadi hari ini, makanya yang mengingkari itu, ya runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai neng kono yo sing sampai gak nikah barang, bot-bote nopo mengemban misi nopo? Misi agama. Aja mbok alani wong ngono iku mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ora malan sampai sing cecer-cecer neng kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih gitu, dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin, ojo meksa agama nang wong.
Nah, hari ini kita udah jadi di sini, kai iso sampean, Mas. Lah itu lentunya. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakirah. Khairan niku nek nakirah maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No lapik sempurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mesti ning sae nggih. Sae to? Sing paling sae sinten? Niku kula. Kiai ini no. Dinteni sampai jam 12 gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik. Ngombene gede dhewe tekan. Tapi kula nek ajeng muni apik ya gak enak wong kula ketok mriki niku diundang panitia. Lha mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apik panitia. Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gek loro tok niku pun ribut. Antara ini kulo kali panitia iso gelut rong dino kono rampung nge. Nah terus apa ini sampean kabe melu-melu sing apik kulo kiai lah kok iso kulo gelem teko lah ini ngono lah ini kulo buatan teko ini buatan pengajian lah apa cek son ini kaya puban ini kaya kanon teh ini berusaha kabe sing muni paling apik akhirnya tukang son ini kulo sing apik kiai lah apa ini sonnya tak patah ini puban lah itu dan sing apik mana apa ya tukang masang tenda. Soalnya buatan dipasangi tenda, kudanan ya bubar. Lah apa tukang masang tenda ini sholatnya sergap? Ya orang mesti. Biasanya tukang tenda ini bolong-bolong bayangnya. Mau ya kau no, kiai kok masang tenda ya kau no. Rindunya itu ngonton niku. Lah mulanya hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat, mangan, mawon Allahumma barik. Lana, apa buatan barik li? Apa mutakalim al-ghair, buatan mutakalim wakda? Ya mangan ini rombongan. Sing masak sopo, sing nandur sopo. Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kubra ini ya karo. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Karo sampean. Ngombe teh seweneng seger serap ngono diatane sing ngombe teh, sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulo mati ini karo. Ayo. Awak dhewe mangan enak, seger diuyahi. Padahal kan ini kadang gak ngerti jangan-jangan supirnya terki mati di pangan apa tabrakan ini dalam ini karo sampean mangan enak nganggu uyah sampean karo sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyu yo karo makane jenenge niku mirip to uyah uyo lu kan member niku curiga kula niku asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyu sing kaya apa lho. Nggak bisa lagi gila dulunya tepung kok yang ini sampe remuni apa ini sampe nyuting aku live gitu sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg jenengane WhatsApp karo Facebook sing gak no anu wong Korea jenengane Samsung ini ngapain lagi ini ada yang lu tiba-tiba sing gawe kembang palsu ini sopo ini ya. Lindungnya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku zumaron, rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen iki. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu nga. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Ndung iki senajan banser ngumateng ngene karo ngomel wis gak teko mau kiyai niki jenenge ora ya. Tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiyai dhisik banser. Ngecek lokasi. Ngene ngono kuwi dadi viral ribut lah ya wong piye ngono kok wange. Ngecek lokasi. Ini lah ini terjadi hari ini kabeh tempuk. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama, posisi itu sudah makanya NU yo NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saiki karena NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini ro'iya berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama niku menggunakan ayat waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafar. Roku, bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono kuwi sing iso mengen otak. Carane piye?
Ya agama itu jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum kondo. Donga-donga iki kan perintah personal. Perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga, Allah sing dikongkon kiai, ya dongane kagelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok liyane amin ha. Amin amin. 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 Terus pegelen. Amin. Kiai ini paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Lah dadak sing kepengin ndonga tambah kathah, ya dijane ngalon-alon ku kudus. Begitu sampai di alon-alon kudus, apa yang terjadi? Kudus. Berzikir, istighosah kubro. Lek wis tekan kono, roiya melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu ayu kabeh. Wong ndonga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul ku bayar SPP, SPP-ne barokah, anake oleh ilmu barokah. Lha iku nek gawe kiai, makanya kuat, kerukunan terjaga, ekonomi berputar. Lha iku lho NU. Makane NU ini ndak per sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan insyaallah. Ini lho. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ya ladina amanu sallu alaihi wasallimu. Wasallimu. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan, selawatan. Akhire ana selawat dadi selawat. Tan akhire te masjid kono. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Marhaban ya antal husaini. Wa marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun lakine atajadat masjid kono masjid pojok meneh ya rasulullah salamun alaikum masjid pojok meneh ya nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika anglia numpak perahu terus rata begitu kabeh pengen melu sholawat dijak budal teng alun-alun ku kudus kudus bersholawat begitu kan kono apa sing gak payu slayer payu sepanduk payu sampai gagang pancing Pak payu ngin-ngin rana sing tako agamamu Kristen rana pokoknya dodolo gelaran payu loh. Apa sing gak payu? Rukun. Nek sing rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya no no, ya no no. Payu. Nek sing rawuh mriku kok mafia selawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Wih rukun. Nang bakul kain ireng payu, bakul katok suwek payu nek wis mafia selawat yo. Kawan ro suwe-suwe ngono pawayu kabeh ngawen. Selawat sebelum mati ngono. Sampai rodone Vespa payu. Tiga upul beli gusali iki. Ndene iki ayo sampe gak payu sound system payu. Tero payu. Apa sih gak payu lo ngene iki lo jeruk payu lo. Payu kabeh. NU membangun kebersamaan. Ana wong mati, kabeh sepi nek wong mati wong duka. NU rame, tetep ngekei mangan. Tonggo gak ada duit, utang-utang no. Lengge. Lha soalé ciri-cirine wong takwa niku nopo? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Lha sempit itu bapaknya mati wis iso nyukut tamu utang. Ono sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang. Lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wen. Gak iso bayar SPP utang derep lho kan dari tangan ya men. Utang gak iso tuku susu ya utang, gak iso sampai diutang no gawean nopo.
Lah yo gedhemu ya perkara utang kok ngawur. Iya nek kon anake wong sugih. Ana wong padha kirene ni utang, sampai utang sampai gegere bungkuk wong tuamu ya perkara utang. Lho sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutangno, begitu wong tua gak iso apa-apa, utangno. Ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu. Iya ngene kadang iso ngono aja utang. Lho iku minal faqoin yo kowe. Setengah saking rombongane wong pekok yo. Leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampe ora mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk ya ngene. Lho akhirnya kan terus apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampe khol, engko pasar payu, pasar melaku, ziarah ya bis pariwisata Pak. Payu nyambut tamune para wali ning makam ya dodol kathok payu sego payu ning muriyane lojek Pak. Payu sampe parijoto ae payu, uwi gembili payu lho, ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso betul ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun ra ziarah, bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai neng goni karuseri akeh sing gak dicukuk. Lho yang kayak gini pakai anu. Lho ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi mulutan ini pirang triliun saya Indonesia zaman putar. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupati ini. Berapa triliun itu ya hitungan nih pengajian ini iki 50 juta itu loh entek itu rung sangun ini kia ini. Lengan ini hitungan ini. Nah ini tapi ini kerukunan terjaga neng jero makam. La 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 urung rampung sak bis sebelah teko. Salalo ala mo kamat. Salalo ala mo kamat. Ora nek ribut gentenan ngono ya ora. Sebelah ibadallah rijalallah. Aghizuna ya ajalillah kunu au la la lillah sanallah bi fadlin. Ngono ya rari gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadrotin nabil mustofa mukammatin ngono ku ora nek sing fasih mbah ngono ya ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah tolah wah iki paling cupet tolah terus tuwa dari jakete dibuka rombongan saking gondang manis wetan ditenggo teng bis ngono ya ro apa tuh umon ro lek ae itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ora ono teroris iku seneng ziarah lha ora sing dibedeni ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel ngebom Kudus wedi sunanku Kudus lho itu lho cikal bakal hubbul watan minal iman lah terus kiai niku ya pinter soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan soalnya atas nama Gusti Allah wis menangan mulane kiai niku didom loro kiai sekti kali kiai kurang sekti nek kaya kula ini kiai ra sekti mulane dijarno mawon soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula tapi ono kiai paling sekti sapa kiai nek wis khotbah Jumat iku paling sekti ora ono wong wani sapa sing arep nginterupsi khotib ora ono mbok tuwek kutu ora ono tip pun ora ene lho kiai paling sekti
mulakno kiai sing sekti niki supaya ora ngawur nek munggah mimbar cekeli tongkat kali maca tek. Supaya nopo? Supaya ora ngawur. Ngono nek teke iki ucul, sebul ki pasa, angin cekeli bawa ni takullah. Itakullah. Tongkate ora dicekeli ucul glundung. Mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun. Itakullah. Itakullah. Begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek, tangane mulai ngene-ngene. Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlane. Sing kocluk-kocluk sampean delok lak masjid e gak ono tongkate, sampean delok ngono lho ngono. Iki ono tongkate. Gak ono tongkate mulih aku. Lha itu lho. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Ono. Oh, gak perlu sampean tak critani ngono. Terlalu desa sampean. Lho. Itu terjadi, makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng, dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi ojo kaget, sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar saling mendukung, saling menjaga. Hasilnya apa? Loh, ini loh. Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah, dipindah ke Eropa macet, dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku, ke Cina yo macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling oke Indonesia. Organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo mana takdir. Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfuz. Itu kan harddisk terbesar di langit sana, cloud kuwi carane ngono. Itu cloud iku, catatan dunia dan si isinya sampai godhong tiba wae ana catetane, sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah saiki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit, diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Nek ngono ya tetep dicatet, bayar pulsa. Sampean iso kirim gambar, iso kirim apa? Tapi nek ra istra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU diajari ket biyen. Sampean nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawasul ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil tawwa niku terus wa ila jamil muslim lan muslimin akhiyam. Ana kusul laruhi Pak Dewa Dulal mate kabet ngono. Ya share it ya kebagian kabeh. Mulane dhewe bendina wa ila jamil muslimin wal muslimat wal mukminin wal al ahya'i minhum wal amwat. Niku ngoten niku ya tutuk wong nganggo wifi ne nabi ila hadratin nabiyil mustofa jenenge tawas. Sul, wong gak perlu donga kok iso didom ra iso. Halo, aja meneh donga bal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso didom, wong iku gak duwe TV. Lho, sampean iki mung gondrong ngono ta? Ya Allah, aja dicukur, aja dicukur. Kok kancanan aku. Iku kancanan aku. Gak akeh kancane, sampean gak kok gak gondrong jenggote tok sing to. Ya nggih, lha niku lho. Lha niku makanya ini teknologi masa depan. Dan ini masa depan kita udah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu rabbikum? Qalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono. La yastakhiruna sa'ata wa la yastak timun ra maju ora mun mundur lho ngono begitu wayah arep dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ngono kik
Mlano nggih ngoten iki dunya. Hari ini teknologi itulah. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah niku sampean gak ngrungokno, gak karo kaya ngene-ngene iki dunya ngene iki. Lah mlano masih tengah-tengah wingi tenono. Ih kiai internasional kan. Apa nok? Kak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Wong arep muni gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Sing gak podo tanggone. Nek tak asline kan gondang legi tadi. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Tak cawang gitu mau gak ono sing manis bal sih nanti. Tibake sing manis-manis jero masjid. Nggih masyaallah ngene lho. Amma ba'du. Nengki muka dimah ngaji kayak rampung nih. Gue dereng mulai. Nengki dereng mulai, gue lo kayak muka dimah. Lah kan gue lo kayak tampil. Wong Isra Mi'raj kok yamin rampung lo. Guys, sesuk meneh tak terus no. Kita tanya tadi. Pentangu. Oh wes mulai ya wes. Miftahud Dakirin. Oh, tak kira Miftahuddin. Ana wong Malang lho sampean kok sik ero ae. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sampean teko kok barokah. Amin. Eh, muga-muga manfaat Al-Fatihah. Walin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin hamdan na'iman bin syakir ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanaka allahumma fath alaina fathal 'arifin bi madika wa salana rahmataka wa dhikra wa rahmatika ya allah bismillah ya allah abi haq rabbana askan dhurriyyati bi wadin ghuridhi jaddak al muharram rabbana li yuqimi salata fajal 'abdan min nasi dawira mazmuna salam wa shukurun ijal awladana dhurriyyatan dhalam min al khair wa li salal ibad muslimin khayma firman ya baina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadul masyayikh gundang manis ya allah temuan wetan اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعاف عنهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبر مدمر هذه الجنان اللهم اجعل مدمر فردي من القبور بنا لا اله الا الله محمد رسول الله واكمل ما نرجى الى ربك راضيه مرضيه فادخلني في عباد واخرج جنة ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحه رضى الذين انعم عليهم من المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebagai penyelidik, kesemuanya tersebut sampai momen yang transit jadi bisa mengawal pada jari-jari pasang. Ini hadirat yang Allah hormati, Bukatan, dan Jawa Pengawasan Tanah Bukatan.